Bapak. Monggo kancane wis do nyekel tabuh kabeh. Dikira mak jleng ngono kok mak nul. Oh, sing jeneng nangani karo bocah kuwi ora apik. Mengko ndak bocahe saya wani. Ngono. Ndak wong tuwa dikira ora prayoga lan ora becik. Nggih, Pak. Aku iki janjane ora arep ganggu lehmu padha gegojekan. Oh, lah sebabe napa kok Bapak rawuh mriki? Kudune Bapak ming ngawe mawon kula wis sowan teng Karang Kadempel. Ning kok Bapak kok malah rawuh wonten mriki? Aku kuwi mau gletak dela ning lincak ngarep omah. Nggih. Ha kok dadi aku ngimpi? Oh, ngimpi, Pak. Iso. Ngimpi napa, Pak? Ngimpi apa, Mir? Wis sing sopan kok. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ngimpi apa, Pak? Arep tak kandhake, engko ndak kowe do wedi. Ning nek ora tak kandhake, lah kok ganjel ning ati. Mongko bareng tak pikir-pikir, nggonku ngimpi iki eneng magepokan karo anakku Bagong. Waduh. Ngopo Gong kowe, Gong? Aku ora ngopo-ngopo. Lah kok bapak ngimpekke kowe? Ngimpi apa, Pak? Aku kok dadi kaya duwe gawe mantu. Mongko sing tak dandani cara manten lanang, lah kok anakku Bagong. Bagong tak dadekke manten ning kok putrine uring ana. Urung kok uring. Iso urung ana. Mantene wedok kok urung ana. Aduh, Gang. Gang. Ngapa? Bapak ngimpi kowe dadi manten. Alhamdulillah. Muga-muga kasembadan penjangkane Bapak. Karang ya kuwi sing tak arep-arep, Pak. Ha piye? Aku mbiyen dadi manten ya ora tok seneng-senengke. Barang saiki malah ming dimpekke. Dilakoni, Pak. Bagong kowe ngerti ora tegese wong dadi manten? Ngimpi dadi manten ngerti ora? Apa itu? Ngimpi dadi manten ki biasane cedhak patine. Cedhak patine. Maksudnya ya sing dimpekke kuwi iki cedhak karo patine. Ngayarawa. Ngayawara ora. Ngayawara nek domo ngimpen to disambung rapet karo wong urip ki cara ngendi? Ngimpi-ngimpi, urip-urip. Aja didekke siji. Bagong aku kuwi wis kulino kaya ngono. Kuwi meneh sing tuwa. Senengane kok gawe bab sing ora prayoga. Titane, sapa sing mati? Rak kowe sik? Dapurmu. Wong tuwa kok dunek-unek kaya ngono. Senengane kowe ya ngedeg-degi anak kok. Ora ana sing arep gawe srana patiku. Aku isih panjang. Hidupku isih panjang. Isih kepengin nglipur para rawuh para senengane clemongan. Tapuki modal. Iki ki bapake kok mah muring-muring senget aku. Wong sehat kaya ngene kok dimpekke mati rumasane anggepe kaya apa lho. Praptane ngrisang Werkudara Sumawur Raden Janaka. Gagat Lora Semar Badrana nyuwur pirawuhipun ingkang Bendara kekalih. Semare konten prayitna semuriris.
Werkudara bekti kula Den. Ya tak tampa. Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula nggih Ndara. Ya garing, ya garing tak tampa. Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula nggih Gus. Ya Petruk tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Ya Bagong. Ya Bagong tak tampa. Enten apa gawe kaget rawuh tanpa sraba? Mboten wonten menapa-menapa kok mak jelek rawuhipun Ndara Werkudara. Kula ingkang ngabdipun Semar nyadong dawuh Den. Semar. Kula prataku ning Karang Kadempel. Sayekti mung bakal nanting karo kowe. Nanting perkara napa? Kowe ngerti apa ora? Yen to Mbak Yuku ya kuwi ora Drupadi sawetara lunga saka negara Ngamarta. Gusti Ayu Wara Drupadi tindak saking negari Ngamarta. Ya. Lah sebabe aku dhewe ora ngerti. Nganti tekan dina iki ora ana sarta ora bisa ditemokake. Mula banjur mbarep kakangku utusan karo aku sowan menyang resaning Begawan Durna ya bapakku. Aku takon menyang endi dununge para Drupadi Durna bapakku paring dawuh. Para Drupadi sayekti bakal bisa bali marang negara Ngamarta nanging lamun negara Ngamarta kudu ana tumbal. Negara Ngamarta kudu ana tumbal. Lah tumbale napa? Napa Semar sing ken ngupaya tuwin ken goleki? Kula golekane. Nek waton cetha tumbale. Wah, Semar. Kula kowe tresna karo Pandhawa apa ora? Lahir batin to, Den. Sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil kula nika tresna kalih para Pandhawa. Pripun sampean ajeng dawuh napa? Yen kowe tresna karo para Pandhawa, tegese kowe kudu ikhlas. Ikhlas bab napa? Jarine Durna bapakku sing kena dienggo tumbal balekake Drupadi Mbak Yuku ora liya kejaba mung siji. Wah, pripun ampun ragu-ragu? Bagong anakmu tak boyong tak dadekke tumbal. Iki mbok menawa numuse impenmu, Pak. Ndara Werkudara wis dawuh kaya ngono. Gang, dong apae? Oh iki ngerti ora? Ngapa? Ndara Werkudara iki mau omong apa? Semar, Ngamarta mbutuhke gombal. Wondene gombal mau ora kejaba mung sandangane Bagong. Basa budhek. Kowe kaya ora krasa ta ya, Kang. Piye, Pak? Aku ora iso mikir. Aku ora iso mikir. Kowe tak omong ya, Kang. Piye? Ana apa? Apa sing perlu tak tanda tangani? Kowe mlayu wae sing adol. Gundulmu kowe. Yaene kon mlayu-mlayu padake maling. Kowe gak omongi ya, Le. Ndara Werkudara rawuh mrene. Kuwi Ndara Werkudara golek tumbal supaya Ndara Drupadi timbul ning negara Ngamarta. Terus rasa do nangis to. Terus piye maksude? Tumbale iki sing arep dienggo tumbal kowe wer goblok. Aku Ndara Werkudara omong dhewe. Kowe nek ra mlayu, piyai loro kae kowe ngerti pambegane to, Gong? Mlayu sing adoh. Mlayu golek slamet. Aduh. Jan wis. Bagong aja nendi-endi arep tak kowe ning negara Ngamarta. Weh, adalah. Truk. Kaya ngene iki ora tak adepi, aku nyingkir padha karo aku nyingkiri masalah. Masalah arep ngoyak aku terus. Menengo truk, menengo reng, aku tak melayu.
Bagong tiga tumbal, Pak. Ya ora nggo lapumbel to, Mer. Ndas kok nggo lapumbel. Aku dhewe ora mentolo. Lah kok kelakuane ndaraku kaya ngono apa Ngamarta ki ora enek Sinuwandarawati apa piye to ya? Kok jebul bener omongane Semar. Ngimpi dadi manten ora kanthi nyono-nyono kok aku arep dadekke gombal. Yo ngalah wis pisah karo kulawarga, pisah karo anak-anakku. Yem. Murti yem. Aku pamit ya yem. Anak-anak do dijaga. Anak-anak do diopeni yem. Aku njaluk pamit aku tak lunga sing adombangane aku modar ya Mam. Ndara Janaka kene ngoyak wong banter ora jamak-jamak. Aku mesti kecekel iki mbok mlayu kaya ngapa. Ndara Werkudara nek wis matek aji Bandung Bandawasa wungkal bener Rara Jonggrang. Melumpat mesti ngribani sirahku modar iki. Alah wis kok kaya ngene to uripku. Keloro-loro. Kelunta-lunta temenan. Lah ngandel ora wis arep tekan kene. Nek ora tak gawe srana wis ora bakal rampung perkarane. Iki ora mlayu sing ada. Muga-muga Ndara Janaka liwat kene wis ben kejeglong ya ben kurang ajar wong ora salah kok arep dipateni. Mripate Satriya mlaku kok kejeglung. Bagong lemahipun kedhuk ditutupi godhong. Piyambakipun pados gesang supados kula mboten saged ngoyak dhateng Bagong. Wah, edan oyahe. Ya pintere dioyak ketoke wis cedhak kok ilang tak kedhepake. Wah Nendi Bagong kowe aja mlayu srana timbuling para Drupadi. Kowe kudu dadi banten ikhlasnya nyawamu Bagong. Wah kaya ana wong ambegan megap-megap. Wah, Bagong, aja ndelik. Bagong. Wah, kaya ana swara makmuk. Anggere kecekel lak boyong ning Ngamarta, tak gecek sirahe.
Wah, Nedi menungsane. Wah, kaya neng kene. Wah, bagus. Aduh, mati aku. Badak bundas. Nan tak lakoni. Piye munggah gunung aku melorot. Sing pisanan sukses. Sing kedua kok sing tiba kok ndasku sik. Wah, wis ngrekoso tenan iki. Piye wis? Ndara Werkudara ketoke ya wis kentekan akal. Wis ora ngoyak aku ning nganti aku engko ngetok pesungul. Konangan Ndara Janaka Bagong ijeh urip sipat jemparing ratas gulumu. Modar. Piye to iki nasibku iki? Wah, jan. Aduh. Wes monggo aku ndelekke lawuh nang omah. Wis genah dipangan murtiyem. Kae dokoh banget. Wong tak tukoke ayam goreng kok ngerti-ngerti ping kari sikil siji. Mangane jan luar biasa. Wis entek-entek manteng alas tenan aku. Wis tinimbangane urip ketoyong-toyong mati ah. Golek dalaning pati aku. Ngelampu. Apa jenenge? Apa to kae jenenge? Wis luwih becik ngalu. Ngelalu ndeng kok ngalu. Ngelalu wae aku. Golek dalaning pati. Dewa. Dipun wengakaken lawanging kasuwargan Jawata. Kula ingkang abdi Tapon Bagong badhe pados mergi ning Pejah. Kula arep golek dalaning pati. Pun boten wonten gunanipun kula urip ana ing alam padang, Dewa. Sampeyan krungu mboten, Dewa? Budhek kabeh. Mangkel tenan aku. Ngarep kae kaya ana sumur. Nyemplung sumur kowe. Anggere nyemplung dase sike nang ngisor kena watu padas, mati sek wis. Wis men lah. Ambane aku mulih dadekke tumbak nang negara Kamarta, tak ikhlasake nyawaku wis men.